Kanthi puji syukur alhamdulillahirabbil alamin atur pambagya arja ugi atur panampi pasrah sampun kaleksananing sedya menika menangka tetungga duta saraya ingkang kapiji yuninggih Bapak Haji Mujahid SAG. Jan titis natas trengginas anggenipun atur panampi pasrah dumateng keluarga mriki. Nggih, para tamu sinedahan ingkang tansah kawula mulyaken, ndungkap prastawa gati salajengipun krobongan jangkep menapa kok dipun walik wonten wingking. Lah niku tamune sing saking Nganjuk nembe rawuh. Dados atur pasrah panampi dipun riyenaken nembe krobongan. Nggih, nyuwun pangapunten mbok pilih menika panyuwunan. Sumangga diaturke Ibu Pertiwi candrane. Nalikaning ro ing dalu wong agung mangsa semedi sirep kang bala wanara sedaya wis sami goleng sirep sidem permanem datanono sabawane walang salisik watu kayu gegodhongan tanebah kang ana samirana datan lumampah ingkang hangulik-uling ingkang kasa ungeling para pradonga Widyawati kang ngumandangaken adicara krobongan jangkep kathi kairingan Ibu Pertiwi kapratisaken Sri Atmaja temanten putri kakung kawiwitan saking sembah kalbu paripurna bobot timbang kalajengaken sungkem sapadaning Rama Ibu saderengipun dipun lolos duwungipun kepareng sungkem sapadaning Rama Ibu besan dahar kembul ugi unjukan mangke prastawa gati salajengipun kawiwitan temanten putri sumungkem sapadane temanten kakung minangka juru minangka imamipun wonten gesang alam donya temanten putri jejengku sesedokan Mas kakung mirsani garwane Mas ampun ngalamun nggih Kang Mas nyuwun diagung pangaksami Kang Mas kula keng garwa mbok bilih kagungan kalepatan kula nyuwun agunging pangapunten nggih Kang Mas garwa kula ya garwaku wong ayu sak dusun katikan kedunggalar ki wong wanita siji ya mung sliramu sing tak pilih ya sing tak dadekno sayembara ya mung sliramu sing dadi jodohku mekaten nggih Kang Mas. Iya ora ana tandinge ibarate sliramu kaya widodari kang turun saka kayangan ya garwaku matur sembah nuwun Kang Mas. Ya wis ayo ndang sungkem Rama Ibu iki duwungku lolosen ya garwaku. Inggih Kang Mas panjenengan kok ketinggal bahagia to Mas kok nggujeng mawon. Iya lah sliramu ayune rame-ram kok. Dasar wanita ayu galak ulat anak ayu ajeng Novita ngagem busana basan jangkep dipun pratisaken dening pujong dening
Perias ingkang sampun kondang kaluka nggih Jiru Sumbaga Mbak Tira Eka saking Sidowayah Perias kondang kaluka anggenipun paring ladi dumateng sedaya kemawon kang ngersakaken Sabiyanto adicara lolos duwung dipun lolos temanten putri Mbak Ajeng Novita saking gigir walikatipun Mas Kakung Mas Rizky Firmansah dipun paringaken kursi palenggahan kursi Gading Kencana gandeng renteng jumangkah punang suku tumuju palengganipun Rama kalan Ibu. Assalamualaikum Ibu. Assalamualaikum Bapak. Kula pun Ajeng Novita Ibu, sungkem kula katur nggih Ibu. Mbok pilih Novita Ajeng Novita kagungan kalepatan ingkang ageng nyuwun agung ing pangaksami Bu. Awit Novita andamel resah andamel susah Ibu. Awit dik rikala wonten kandutan ngantos sak menika palakrama Novita kathah kalepatan Ibu nyuwun pangapunten. Iya Nduk. Aja kuwatir sliramu wis tak pangapura. Ibumu mung nyuwun marang sliramu reksana sing apik, ladenana sing apik garwamu ya Nduk ya. Inggih Ibu sendika ing dawuh. Kula inggih Ibu, sowan kula katur. Kalepatan kula nyuwun jagung pangapunten ingkang kathah nggih Ibu, kula pun Rizky Firmansah, putra mantu. Doa restu Bapak Ibu ingkang kula suwun. Kula inggih Bapak nyuwun pangapunten nggih Bapak, panjenengan ingkang sabar. Kepeksa kula kedah mangun bebrayan kalian Mas Rizky Firmansah Bapak. Iya ya Nduk, aja kuwatir. Bapakmu wis paring pangestu marang sliramu. Muga-muga rumah tanggamu bisa rumah tangga sing tentrem ayem ya Nduk. Rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah. Inggih Bapak matur suwun. Sirat mojo temanten sarimbit jumangkah lon-lonan tumuju palengganipun temanten kakung. Nyun inggih Bapak Ibu. Temanten kakung sungkem sapadaning Bapak. Temanten putri sumungkem sapadaning Ibu. Ibu, kula putra mantu Ajeng Novita Ibu. Kula nyuwun pangapunten nggih Bu, pangestu Ibu ingkang kula suwun. Anggen kula mangun bebrayan kaliyan Mas Rizky, mugi-mugi bahagia nggih Bu. Ya Nduk aja kuwatir. Dongane Ibu marang sliramu sakloron aja nganti ana ridho apa-apa ya Nduk ya Le. Pangestunipun kula inggih Bapak, menawi kula kagungan kalepatan ingkang punika namung wekdal punika ingkang sae kula kedah sok kaluputan wonten panjenengan Bapak Ibu. Ya wis aja kuwatir Le. Bapak Ibumu wis paring pangapura marang sliramu sadurunge sliramu nyuwun ngapura. Mung panyuwunku dadi wong lanang, dadi pemimpin sing adil. Aja seneng gumerah ya Le ya Nduk. Yen enek masalah apik ala kudu dirembuk sing sareng-sareng. Dihindari tumindak kang ala, dihindari ati kang ora becik. Inggih sendika ing dawuh. Sendika ing dawuh Bapak matur suwun pangestu panjenengan ingkang kula suwun. Iya ya Nduk, iya Nduk, wis kono-kono. Wis ndang jumeneng. Inggih pangestu Bapak Ibu. Sungkem sapadaning Rama Ibu sampun paripurna. Prastawa gati selajengipun adicara kacar kucur tampa buga kaya. Sirat mojo temanten kakung wajib maringi kaya dumateng garwanipun Adik Ajeng Novita. Anggenipun makarya golek pangupa jiwa. Rejeki ingkang kalal dipun paringaken garwanipun nggih Adik Ajeng Novita. Inggih makarya pados rejeki. Kathah nggih sekedhik dipun tampi kanthi remening penggalih. Menika pralampita dipun paringaken wonten garwanipun awujud arta receh. Menika wujude dhuwit cilik. Menawi rejeki kathah nggih dhuwite gedhe, dhuwit atusan jutaan insyaallah mekaten. Arta receh beras kuning, ugi wawan pala pendhen. Wonten brambang, wonten bawang, wonten
kala pendhem sanesipun dipun paringaken dados tunggal Pralampita wajibipun kakung maringi kaya garwanipun. Kaleksanening sedya Mas Rizky Firmansah maringi kaya sok glogok sedaya kayanipun ingkang kalah dipun paringaken garwane. Iki ya garwaku, rezekiku tak aturke marang siramu ya garwaku, tamponen kanthi ikhlas lillahi ta'ala. Inggih Kang Mas Rizky kula tampi matur suwun sanget kepareng dados bekal kagem anggen kula panjenengan omah-omah nggih Kang Mas. Iya ya garwaku, ning iki aja mbok entekno. Mergo lehku golek banting tulang, meres keringet supaya rumah tanggane awake dhewe bahagia. Sendika dawuh Kang Mas niki kula titipaken Rama Ibu rumiyin nggih Kang Mas. Iya ya garwaku, ben slamet, ben ora kalong kok awake golek dhewe neh ya garwaku. Inggih Kang Mas niki kula titipaken dhumateng Rama Ibu. Sumangga Ibu kepareng kalian Bapak nampi titipanipun Sinatmaja temanten minangka kayanipun. Dipun tampi dipun paringaken wonten lumbung paceklik kersanipun benjing kagem bekal anggenipun Bale Wisma medang lawang dhewe ndamel omah piyambak. Kepareng Bapak Ibu maringi tambahan modal. Nggih. Langkung prayogi langkung sae. Ya nduk ya Le. Besok asile panen ngarep kae tak aturke awakmu sak kloron ya nduk ya Le kanggo tambah modal sliramu. Matur suwun Bapak Ibu. Matur suwun Bapak Ibu. Alhamdulillah. Paripurna tampa buka kaya. Ndungkap prastawa gati salajengipun atur dahar kembul. Buga jenar Sinatmaja temanten kakung. Dahar sesarengan kalian Sinatmaja temanten putri. Wonten sekul punar ingkang awarna arwarna kuning ing lebete wonten lelawuhan ingkang mawarna-warna raosipun. Wonten raos gurih, wonten raos pedes, wonten raos asin ugi sanes-sanesipun. Menika Pralampita mbok bilih ngebyur alaming madyaning bebrayan menika mboten gampil. Pasti badhe nglampahi maneka warna lelampahan. Nggih, kadang ya seneng, kadang ya susah, kadang ya ana, kadang ora ana. Menika Pralampita saking dahar kembul buga jenar. Sinatmaja temanten putri maringi daharan temanten kagung, sak wangsulipun temanten kakung maringi dahar temanten putri. Lah kok gujenge ketoke kok bahagia tenan. Ayo Mas, tebih saking Nganjuk dahare ditelasne kepareng nek kurang ditambahi mengke karang tarunane saged mundhutke malih. Nggih. Mas Rizky dahare rada akeh ketoke. Roso Mas Rizky. Inggih, dahar kembul buga jenar sampun paripurna. Prastawa gati salajengipun undukan tirta wening. Tirta wening saking Kendi Pertala. Pralampita unjukan saking tetwangga ingkang sampun kapiji diparingi japa mantra merdinipun saged maringi lan saged ndadosaken weninge manah Sinatmaja temanten kekalih. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo Mas Rizky karan Mbak Novita dulang-dulangan diunjuki. Nggih, awas alon-alon nek keselek lho ya. Nggih, sak gelas yen kurang ditambahi. 2 gelas ado-ado saka Nganjuk ki ngelak. Paripurna bersulam air minum bersama, selanjutnya diminum sendiri-sendiri biar puas. Nggih. Air suci dari Perwitasari biar suci ing penggalih Sinatmaja temanten Saribit, suci ing manah angenipun mangun bebrayan. Sak paripurnaning unjukan tirta wening prastawa gati salajengipun kepareng foto kekeluarga. Monggo Bapak Ibu ingkang gamengku gati foto kalian Sinatmaja temanten kekalih jumeneng riyin
Menika Pak Parni kalian Ibu Aida jumeneng riyin foto kalian Sirat Mojo temanten. Mangke keparang boten wonten seratan menawi badhe foto keparang badha kirap kemawon nggih. Paripurna krobongan menika langsung kirap angka sepisan kirap Kanalendran. Bila wonten seratan foto keluarga saged nyaket kalian kula mangke kula aturaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Adicara krobongan jangkep sampun paripurna kanthi rancak nir ing sambi kala. Para tamu sinedhan ingkang tansah kula mulyakaken, sumangga saaturan malih kepareng lelenggan kanthi marjuganing penggalih tasik wonten adicara ingkang dereng katur kalian hangedhapi pasugatan menapa ingkang dipunaturaken dening Pramusugata Sinoman saking dusun Katikan. Inggih kanthi sigrak sumarak anggenipun paring sabiyantu hajatipun Bapak Ibu Suparni kaliyan Ibu Aida. Karang tarunane kompak saking mriki. Nggih. Mugi-mugi dados rena ing penggalih dumateng sedaya para tamu. Para tamu sinedhan ingkang tansah kula mulyakaken mangke foto keluarga menawi sampun gados busana. Nggih, menika kirap rumiyin, monggo Mas Agung daya-daya samapta ing gati manjing wonten sasana paewahan. Nggih, kula aturi ada-ada rumiyin. Iya Mas, ada-ada gambuh enjing Buddha gumuruh. Tindingi Mas nggih. Enjing bidal gumuruh saking kadang campur sari. Anggong ingkang bala kusma abra busananira. Saka ing jalan idi arsa ngadangi jagat mungup aning sapucaing wukir marababak bang sumirat kena soroting surya mampek megolan gunung kang kapiyarsa swaranipun ya ayo di anjing sasana paewahan
Jumangkah punang sukunut iramane gending ambuh kang kabyarsa. Ayo di maju maju. Ah. Para tamu sinedan kirap angka kalih kirap mangke kirap kasatriyan Kanalindran tumuju sasana Palerman Sehat Mojo temanten Jero Tias juru pangrengga busana saking tirake Kamua saking Sidowayah Ngawi meratisaken kirap angka sepisan kirap Kanalindran Sirat Mojo temanten kakung putri sampun mandhap sati saking Sitinggil Binaturata purwening ganjar sehari nuninggih gancaring resepsi siang puniki mapan wonten dalemipun Bapak Suparni Aidah Nuryani
sarana hangongak wiyaraning upacara adat widana kang masih lumampah wonten tlatah Kathikan wewengkon Kedunggalar Kabupaten Ngawi Hadiningrat. Mewah ngesti luhuring susila silastawa sinambaran lungiting basa sarta endah edining budaya. Budaya luhung tan prabeda kang tumapak ing siang punika ingkang sinemune samudana sesadone adu manis samukawis sarwi pasemon. Sri Atmaja temanten putri ajeng Novita kalian Mbak Rizky Firmansah tindak lon-lonan tumuju sasana pambusanan gandeng renteng kanthi boten saged owal anggenipun gandeng renteng kadya kembang gula kumepir pulut datan genggang sarambut. Domas Manggolo minangka talang pati tindak sesarengan sakwingkingipun Sri Atmaja temanten sarimbit anggenipun lumaksana minangka memanuk ing lampah cucuk ing lampah yuniki Mas Agung saking cucuk saking Ngawi cucuk ingkang kondang kaluka gandes luwes anggenipun paring pramuladi dumateng sedaya para pelanggan utawi perias anggenipun nyucuk mesti sae saged murakabi dumateng kita sedaya. Boten katalumpen Rama Ibu tutpuri handayani wonten wingking maring panjurung doa restu dumateng keluarga temanten sarimbit. Mugi-mugi anggenipun mangun bebrayan tansah nemu bagya tuwin mulya. Kirap angka sepisan kirap kanalendran sampun kalaksanan sedya. Sri Atmaja temanten sarimbit tutri Domas kalian Rama Ibu tasik gantos busana wonten sasana pambusanan. Apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Terima kasih matur nuwun. Masuk ya. Rino lan wengi moga-moga Gusti ngijabahi nuwun. Terima kasih bisa kumpul kaya duwe ngene jaran kaki jaranan kaki tau nono winda nono tak enteni ing pucuk ing tresno nangka bebasane mung katon liramu wae. Ayo jeng dimasukin. Ayo jaguyon. Aja lali pawelingmu muga mana bayi kang satya satuhu tak enteni nganti saelengmu.
atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa ayo Dik Tak suwun rino lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi sok kapan anggonmu bali bisa kumpul kaya duit jaran hati taunana windanana tak andani ing pucuk ing tresna balung nangka bebasane mung katon sliramu wae ae ngono lho aja lali pawelingmu uga mata Kang Mas janji-janjimu aku kang satya satu tak enteni nganti saelengmu menika sampun katur Bapak. Inggih. Matur agunging panuwun menika dana swanten saking Besan. Saking Anjuk niki Bapak Sunarto Ibu Siti Aisyah menika paring atur sak lagun saged meriah suasana. Nggih, niki diparingi kacu kuning nggih, Bapak. Monggo nderek mawon. Nggih, sing penting meriah. Kalian ngrantu paripuraning Sirat Mojo temanten ugi cucukipun tumuju sasana kirap kasatriyan. Nggih. Ayeuna diaturke. Bisa nadyanmu sedelo
Nggih sampun kawis tinggal minangka cucuk ing lampah sampun ngarep Jerat Mojo temanten Sarimbit tumuju sasana palenggan. Nggih, kirap angka kalih kirap kasatriyan sampun katindakaken cucuk lampah nggih Mas Agung. Nggih saiki celuk nek wis macake cewek ki sapa panggilane aku gak dereng. Sapa kuwi ya kalau nggih, monggo digawe guyon maton. Tepangan rumiyin kalian sedaya para tamu. Injih Kang Mas, Iya. segeng siang. Alhamdulillah niki, yo aku dipeliriki terus loh Mas, masane Mas. Aku dipeliriki sak keru kalau duduk aku yo Mas, kalau apa menaluki ke? Kok luki? Ya Allah, astagfirullah. Siapa jenenge? Sapa jenenge? Injih alhamdulillah Kang Mas menika makarya wonten dalemipun Bapak sinten Mas? Menika dalemipun Bapak Ibu Suparni Aidah Nuryanti. Ngaten Nggih, injih Nuryani. alhamdulillah. Menika teng tlatah pundi Mas? Menika wonten tlatah Katikan Kedunggalar Ngawi, Oh, dusune oh, Manggis. Manggis Katian Iya. Kedunggalar Ngawi. Leres, Nduk. Injih jan Ya. tebih sanget lho Mas niki wau Tebih. kula. Injih lah niki wau kula saking Kilen. Griya kula saat niki teng Kilen Mas. Kulon kali maksudnya. Kulon kali. Injih alhamdulillah Iya. menika ndarane Prias Kondiang Kaloka Mas. Inggih. Mbak Tira Eka Meka. Mbak Tira Eka Injih, Mua saking nijil Sidowayah. Saking Sidowayah nggih Mas nggih. Sidowayah. Wah, Injih, kondang Kaloka nika. Kondange ra umuman. Ra umum. Jan niki nggih. Kondang murah, pelayanannya mesti memungkinkan. Nggih, leres Mas. Memuaskan. Ya niki nggih wektale nggih sampun duka siang nggih Bu nggih. Niki Nggih. kripik gedang kripik telo kemawon nggih Bu. Wih, besok, yo. Lah piye lho selek do mlayu muleng kok ya Bu ya. Enteni saya Bu. Kayak bolo ning selepan era aku. Lah piye lho Pas lagi dulurku akan Lah, kene iya lho, Mas. toh. Aku isen lho Pas pasane Iya, wis iki. gak perlu Lho, aku kan isen. mau disenggol-senggol liae kok. Nafsin. Dulurku iki lho ning kene ngono. Lah rasane aku ra isen. Dan nyenggol disawer gak apa-apa. Lah kok tapi ya. witene piye meneh Mas cara pegaweane ngaten niki. Iya. Dandan wedok nek pas dadi dijob tok Mas ora ya ora Mas. Iso nggih. lanang mancolo wedok mancolo lanang. Mancolo lanang piye to Mas? Dadi nyolot-nyolot iso wedok iso lanang. Kodok apa piye kok mancol. Injih niki lajeng kemawon joget sareng nggih Bu. Nggih, ayo mari gak ngantuk. Lah piye lah ngono aku. Ngantuk ilang. Lah makanya lemar-lemar dikira cocok bisu Mas. Leres, nggih gawe meriah pokoknya. Oke, Mbak Domanya sini sayang Kika beli teko ngarep ora iki. Nyantol. Oh iso Mas. Nyantol Mas ngarep Mas. Nyantol Mas. Oh alah, iya Mas. Iya, empet. Kena ora Bu? Oh, kena. Wis, yo. Sini Mbak Domanya maju ke depan sini sayang. Sini semuanya. Kene sisi kene baris.
Nah mumpung bareng Melodia padha raler-raler apa-apa ya. Ya Bu, dijogetne ketara no. kalau Bu penyanyi telu melirik aku kabeh kalau Bu. Oh tak jajakne mengko. Joget bareng ya. Iya joget bareng. Pura nggih. joget. Piye to? Jare mau ngenteni aja mulai sing ngenteni sangu. Yo joget dhisik. Joget Inggih ya. Kang dereng foto, sumangga sinambi foto keluarga. Kalau manggolane bareng saking ya. mriki utawi saking Nganjuk. Masa ora gelem joget tenan. Mumpung karo Melodia iki lho. Joget ya. Monggo keluarga Nganjuk utawi keluarga mriki ingkang dereng foto nyaket kalian Serat Mojo temanten. Nggih, kene manggolane rene maju rene le. Kene manggolane rene maju kabeh. Iki ngopo to guyu-guyu gah aku kok. Rene le. Sini sayang. Pripun? Apa Bu? Rasa mbok bukane ngono to Bu, aku ora penak lho Bu. Kose to tak jogesek lagi nyangoni. Anu Mas, manut lagune. Lah aku mumet ya kok. Ndang apa kena? Piye ngadeg piye? So, Mangke wonten adicara bubaan mbok bilih piye? pirantinipun dipun Ngadeg ya? siapaken. Nggih Karang Taruna kagem bubaan dipun siapaken. Buat apa susah? Kose urung bak, urung ayak ae lho musike. Urung ayak kok joget ae kose. Susah itu tak ada gunanya. Akan dotena santri lulusan pondok. Sampai joget. Kable, durung tau ketemu. Tarewani sarungan gawe sangka. Assalamualaikum lakokno penyanyi nemlera. Inggih kagem Karang Taruna piranti kagem bubaan kasuwun nyawataken. Amacak sopan madhep rene wae urung bar. Durung tau ketemu. Iya so. He oh he he oh he oh Nggih piranti bubaan kasuwun dipun siapaken. Ayo le maju le. Cewek boleh pulang. So he oh sito he oh so iyo. Apa ini Bu? Lo tak kira aku. He oh so. Iya Bu. Ya lo mata kuat ya. Sama di 20. Iya. So. He oh ya Allah. Hop. Sos. Sek rene sek. Sek liyane telu mundur. Kok sek mundur sek? Yo, Bu iki manggolo sitok iki ya Allah. Masa banci disuwosor ae. Oh kok entuk sangu pira le? 20. Kowe kok njaluk sangu meneh apa ora? Njaluk meneh. Sik darono tarana nggone rada sempit ra apa-apa. Njaluk meneh engko. Njaluk meneh ya. Sik kita lebokne sik iki ya lah 50.000 karo 20. Kok yo milih to kowe iki? Heh? Milih. Lah sing ngosrokat mau iki kok. Iki ketoke katarak ketoke. Lah banci diambungi. Dikira wedok ngono ya e. Njaluk neh. Njaluk sing iki. Lho piye to iki isine 70.000. Mo. Engko njaluk neh. Lagune Lagune apa? Anu, apa jenenge? Jewelas. Yo. Sing dibu Inggih Sing kagem iki. bubaan Oke. nyuwun sewu Karang Taruna kabare nyiapaken nggih. Iya. Sing putih iki. Sing putih rene le maju. Jas masa ponanku. Loh, ulurku dhewe. Ponanku dhewe mana. Ayo le, karo Bayune ra apa-apa. Lah Surabaya dek lewate Gresik. Cilik dawa mlebune sithik. Hop. Sik. Le madhep ngarep le. Madhep ngarep. Loh, lah kok arep didamoni be meneng sik. Jenengmu sapa le?
Hakim. Hakim, tangannya siap Kim. Nganu madhep rene madhep Mbak Ceples Kim. Nganu dijogeti Mbak Ceples purun apa mboten? Kok gelem apa mboten? Purun. Purun ayo. Kelingan manis esem. Piye? Terus ho. Terus slow. Kasih sayangi Kasih sayangi Mas. Endok gemalah bunder Mas. Kerasa penak Mas. Iyar. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku Mas, aku kebacut tresno karo mulih. Iya, nelongso Mas. Rasane ngati joget dhisik. Yen aku rak-rakan melu duweni yo. Heo. Iyo. Ya ora panjang. Iyo, rada mundur. Jambu alas kulite ijo, asing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut durung, rondo aja direbut. Iya, so. Yang kula situ kawin ora bakal lerep Iya le, so. Gak mundur. So. mati seneng lan sedih bareng-bareng Jos. Jambu alas dek, manis rasane. sasami Anadian bilas tak enteni randane mergo iki arep bubakan gitu Pak. Kripik gedang kripik telo keman madhep rono sik. Kowe iki entuk sanggup pira le? Disayang sik. 20. 20.000 njaluk tambane apa ora? Tambah. Tambahi cipok. Lagi kiwa. Njaluk tambane apa ora madhep rono? Ayo, tambahe disosor. Loh, lah biasane iki ngene iki nang njaba bayar, Pak. Ayo. Mumpung nek kene gratis. Oh, gratis, wis Nggih. dibayar karo sing gawe. Si kagungan damel wis. Urung. Sip, pokoke. Urung. Murup pokoke jat. Kok iki mau disangon dulurku dhewe kok. Lah wis, bar wis. Mekaten ke mawon nggih, Nggih, Mas. lurus. Wekdalipun sampun dungkap siang. Amin. Nggih, Bapak Ibu, Bu sinten mau, Mas? Bapak Ibu Suparni kalian Ibu Aidah Oh Nuryani. iya, Bapak Ibu kula Ceples badhe nyuwun pamit ke Pabu pangapunten menawi wonten klentak-klentar angin gegejekan kalian Domas Manggelem. Pun nggih, Mas. Nggih, Yes, matur Jan. suwun. Wis murah meriah pokoke. Sak lemeke nika. Inggih para tamu sinedahan ndungkap adicara selajengipun bubak kawah. Semoga ingkang kapiji minangka tetangga badhe ngaturaken bubak kawah nyuwun inggih mangke Bapak Haji Arobun kepareng paring atur bubak kawah kalian doa penutup. Nggih, monggo Bapak Arobun, Bapak Haji pangapunten ingkang kathah bola-balik kejibah. Mugi-mugi untuk berkah barokah. Allahumma amin. Nggih, Bapak Ibu ingkang ngapunku gati mandhap rumiyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur agung keng panuwun kanthi dawuh salam panjenengan sedaya. Matur nuwun dumateng mati acara ingkang sampun paring wekdal dumateng kawula kapirih manutup doa wonten ing siang menika pahargyan wiwih wontenipun dawuhipun penang temanten kekalih mugi-mugi temanten kalih saged menempuh hidup bahagia rumah tangga sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Ingkang kaping kalih inggih menika kapirih bibak. Bibak menika wonten ate mriki menika matu sepindahan nggih. Nggih. Mantu sepindahan pramila Pak Suparni jelasan Ibu
nyuwun paseksen panjenengan sedaya ing wekdal siang menika panjenenganipun namtu sepindah inggih menika mbubak. Pramila kanthi paseksen panjenengan sedaya kula atur matur agung patur panuwun. Pramila pawiyahan mbubak menika monggo kawaosaken surat Fatihah sesarengan sesuai kalian ajaran kita wonten agama Islam wonten ing Al-Qur'an inggih menika pembikaan menika kanthi wawasan Al-Fatihah. Monggo kita ayati kalian wawasan Fatihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidina walina wal akhirin. Alhamdulillahirabbil alamin. Barakallahu lahuma wa jama'a bainahuma bil khair. Barakallahu lahuma wa jama'a bainahuma bil khair. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adama wa Hawa wa kama alafta baina nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khatijatul kubra bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunina waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inni nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fid jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut wa hawwin alaina fi saharatil maut wa hawwin alaina fi saharatil maut minan najati minan nar wal afwa indal hisab wal afwa indal hisab. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahirabbil alamin. Makaten matur agung ing panuwun. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inggih para tamu sinedahan adicara sampun paripurna. Ndungkap adicara monggo kita tutup kanthi wausan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Mbok bilih kula minangka pambiyawara ngemban dawuh saking Bapa Suparni Ibu Aidah Nuryani kirang nuju prana ing penggalih panjenengan anggenipun paring lelados, paring pasugatan utawi samudayanipun Bapak Ibu Suparni Ibu Aidah Nuryani namung ngaturaken agunging panuwun ugi tanpa pepindhan. Para tamu sinedahan sabiyantu panjenengan budi luhur panjenengan mugi pikantuk walesing Gusti Allah ingkang kesaenan mugi tumrap dumateng panjenengan sedaya. Nderekaken sugeng kondur sugeng lelenggak sugeng kondur ngantos dalem soang-soang. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun.